apa ora. Ora peduli niku dulur apa ora. Ora peduli niku seagama atau tidak. Ingat Indonesia ini bisa merdeka tidak hanya jerih payah wong Islam tok. Wong Hindu yo melok, wong Kristen yo melok, wong Katolik yo melok, semua agama ikut. Makanya jenenge NKRI, harga mati. Semua harus dihargai, semua harus dihormati, semua harus disayangi. Ngoten nggih Pak Polisi nggih. Disayang-sayang tentu sang kekasih kita adalah Indonesia tanah air pusaka abadi nan jaya Indonesia sejak dulu selalu dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat di hari tua sampai akhir menutup mata. Di sana dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari sampai akhir menutup. Tepuk tangan anak-anak, brok. Si apal kabeh padahal niku lagu zaman TK, zaman MI, zaman SD. Alhamdulillah. Halo. Monggo kula panjenengan selalu menebarkan cinta kasih sayang kepada siapapun, ora peduli sopo. Jangankan kula jenengan seduluran, kadang-kadang saiki kula circle temenan kula terlalu milih-milih nggih napa nggih. Nek gak padha sugih moh. Wonge teko manggo ngarep apa ngguri. Tahlilan kok incer wong sing ra duwe, jarang sing teko titip arisane. Tapi nek tahlilan entek oleh wong sugih, oleh Pak Lurah budal kabeh. Jenengan nggih ngoten. Mboten. Alhamdulillah. Jenengan ngremehno wong niku padha karo ngremehno Gusti. Jenengan menghina uang ya padha karo menghina Gusti Allah, karena semua makhluknya Gusti. Tutu ayumu, tutu gantengmu, tutu jabatanmu, tutu duitmu, tapi ngibatahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu. Tumpasae yumus gorae tumnina jane dia sabene abdo meradil biar karohae kuch hotahe, biar karohae kuch hotahe. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa taraji adfatayati rotal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi. Ora anjli ganjli. Wong kanthi dadi ganjli. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rasa hengkek-hengkek mergo rumangsa ayu. Rasa gaya-gaya mergo rumangsa ganteng. Semakin ayu semakin elek, semakin tuwek ya semakin nggih napa nggih? Semakin ngapunten yo ayu yo ganteng, semakin tuwek semakin untune ora tedas, watu ehek,
ambune kaya cek enom ya ana wis tuwek ya la nggih napa nggih aku rumangsa nang dhuwur panggung modelku ngene iki ya wis teko omah balsemi tolak angin pundi wis mesti teng kamar kula niku mesti tolak angin atau alat kerok wis mesti umurku ngene wis 40 sok tanggal 23 ke 24 ki aku umurku 40 aku ulang tahun aduh lho ya dosa sampean aja kadu donga tok emoh aku minimal daster 1003 niku lho guyon nggih donga dinu alhamdulillah Hirobil alamin. Terus monggo kula panjenengan menebarkan cinta kepada siapapun. Gak usah pilih seduluran gak usah pilih konconan gak pilih. Ingat semua makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Nek terus Gus Dur kan ngenten. Mari kita semua punya jiwa rahmatan lil alamin. Jiwa rahmatan lil alamin iku pripun mencintai menyayangi semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala karena semua punya hak yang sama. Betul napa betul? Ora peduli niku agamane apa, ora peduli nasabe apa, ora peduli jabatane apa, kabeh padha wae sami ugi sami mawon tungkae Mbak Midintop. Lagune kan ngene. Agama ngayomi jagat raya ngertos ayo coba Mas awas ngerap enak tak beleh cocok tak beleh no pitik maksudnya kok son Masya Allah ayo uang tuwek tuwek nang ngetek wis anggo tolak angin iki wis anggo aku yo ngono Mas ya Allah biasanya kula pilek niku nggih seminggu pon anu sakniki lho iso 2 wulan pilek ya Allah wis ya Allah wis ra duwe bojo lara-laranan ya Allah sana ya Allah Pak cobi Pak Kapolsek mbok yo open-openi ngono Pak ya wong kesana oke siap nggih iso saged lah ngono kok gelem nampa job-joban be aku makane aja kemlinthi to sampean iki ngene gak dulur gak ganteng ya spray aku wis kok manise kaya ngene ya masyaallah cah bagus sayangku Joko aku ya suka ngene iku tak pepeti sing bagus dhewe wis ayo lagune judule agama lagune judule konsep rahmatan lil alamin agama ngayomi jagat raya ayo iso ngene iki asline ra kaya enek player e bareng yo gawa aku ora gawani player kenapa to ini iso gayer ngono ya ayo durung ana 2 taun nggonmu dadi presiden wis dikon medhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane kelengan welemu sing prasaja video saking aku mau ngayomi jagat raya salungamu akeh sing rumangsa kelangan begar rakyat sing wis lilo dadi korban adite kawrono rene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah isi kerange salungamu akeh apa ta ya wong rong langan rong dijak bar kok wis bar maklum wis tuwek yo ngono gayane muni kuat semprul ngono iki lho. Terus ra ngatasi wis 6 tahun kok. Bringase kok. Sallu ala Nabi Muhammad.
Insyaallah nek kula panjenengan nderekaken akhlakipun Kanjeng Nabi, berjiwa rahmatan lil alamin seperti konsepnya Gus Dur, Indonesia niki menjadi Indonesia yang damai. Indonesia menjadi Indonesia yang makmur, gemah lipah loh jinawi. Pak Polisi, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Perwakilan Camat dan Pak Kapolsek sing manis banget kumisnya ya Allah. Pak Kapolsek, aku datang kepadamu kan ku jadikan loh, mosok lanang dadi napa praisuri to Bu? Kan ku jadikan kau tumbalku Pak Kapolsek, Pak Kapolsek rindunya rasah melok wong ra iso meneng ae to. Nyaut nok penakno jek sumbut nyaut magyak kabeh. Wis malum wong tuwa ya piye. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Terus monggo kula panjenengan berjiwa rahmatan lil alamin, berjiwa welas asih, ngajak apik nggih, seneng hati-hati nggih, ngomong hati-hati, bersikap sing hati-hati. Insyaallah Indonesia niki dados Indonesia sing barokah. Nyuwun sewu Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Polisi kathah tiyang sambat ya gitu nek saking ngene angel ngene padha sambat kula jawab ngenten Pak. Lah nek awakmu ki ngersula merasa kecewa dengan pejabat makanya sampeyan milah ki hati-hati ya ngono. Wong sampeyan ngerti kek dhuwit jemrintil kok. Nggih napa nggih? Nyuwun sewu bincing-bincing malih nek milih iki aja mergo duwike. Delok track recordnya orang tuh bagaimana. Betul napa betul? Sek nomor kalih nek badhe nyoblos niku istikharah aja mergo dikeki dhuwit mergo seneng istikharah nyuwun petunjuk dhateng Allah sing pantes dadi tak pilih sing pundi ya Allah. Sing tak pilih si A apa si B. Nggih napa nggih? Mengke nek nyoblos nggih ngoten badhe nyoblos ya maca bismillahirrahmanirrahim. Asal jenengan nyoblos niku pancen-pancen dituntun kalih Gusti. Oke. Lagi nek jenengan sakniki merasa abot ngene-ngene ya wis dilakoni. Apapun yang terjadi tetaplah berkembang dan bertumbuh. Oke. Lakukan apa yang baik di depan kita. Sip. Setuju? Wis gak perlu nyalahno sapa jireku padha. Sallu ala Nabi Muhammad. Penting sakniki kula panjenengan ikhtiar supaya Indonesia niki semakin baik, semakin barokah. Oke? Beliau-beliau mengayomi kita, kita menghormati beliau-beliaunya. Setuju? Cocok? Sip. Teruslah berkembang ra usah kakean ngeluh karo tirakat. Jenengan nanti nirakati Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate mosoni Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate zikir bersama untuk Indonesia napa dereng? Kadang-kadang. Makanya sakniki kula jenengan diuji kados ngenten iki, ayo kula jenengan akan zikir kanggo Indonesia. Zikire napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kanthi zikir niki ya Allah muga-muga Indonesia semakin membaik. Amin Allahumma. Semakin berkah. Amin Allahumma. Semakin makmur, amin Allahumma. Wong ora tau tirakat go Indonesia kok njaluk Indonesia rasanya damai, tapi sekurang lebihnya tetap Indonesia niku negara sing paling penak daripada negara-negara liyane. Mergo napa? Masih punya konsep saling menghormati, duwe patokan sing jenenge NKRI, harga mati. Oke. Siap. Alhamdulillah, wis masalah Maulid Nabi sampun tak sampai nih. Sakniki masalah kemerdekaan. Kula badhe tanglet jenengan sudah merasa merdeka apa belum? Belum. MC wis merdeka apa belum? Kula jenengan niku bisa merasa merdeka atau tidak niku tergantung imane dhewe-dhewe. Terus ngoten nggih Pak Kapolsek nggih.
tergantung imane dhewe. Jenengan dirasani wong kok gelo berarti rong merdeka. Betul apa mboten? Jenengan kok sedih diparingi masalah berarti yo jek merdeka. Tiyang nopon iman niku selalu merdeka, disenengi wong alhamdulillah, gak disenengi yo wis. Dilem wong alhamdulillah, dinyak yo wis, wong dindo yo ora krowak. Betul? Milo Indonesia ini biar kita merasakan kemerdekaannya, kita tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengenal seutuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita mengenal Allah yang ini ki sregepo ngaji. Oke, siap? Apa? Ayo kita pengajian. Bu pada nombek grupem ae ora padha ki sikre. Tete apa? Tambah ilmu lan ganjaran. Apa? Ayo kita bersolawat. Dede apa? Dapat berkah dan syafaat. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sregepo ngaji, seneng ngaji, kersane kula panjenengan mengenal Allah seutuhnya sehingga iman kita kuat. No imane wis kuat Bu, ora urusan donya, sing penting Gusti. Dindo wong yo bah-bao sing penting Gusti. Difitnah wong yo bah-bao sing penting Gusti. Didolimi wong yo bah-bao sing penting Gusti. Ra duwe dhuwit yo bah-bao sing penting duwe Gusti. Ora duwe bojo ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Modele nek pas teko bojo kok ha ho ae dadakan. Jenengan ki rondo pinten taun? Piro 2 taun? 24 tahun ya Allah, sama janda ya Allah. Seko pecel lawoe tempe, duwe nyakel bojo ora. Mana si wajan go goreng tempe, sempenting ayem. Sing penting ayem. Asline yo ora ayem yo diayem-ayemno kuwi. Pak Kapolsek bi menawa gadah anak buah sing duduk-duduk lemperan apa joko-joko ganteng nggih siap menampil. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kula panjenengan iki selalu diluaskan hatinya kalih Allah. Amin Allahumma. Ditambahi sabari kalih Gusti Allah, ditambahi kekuatannya kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan suasana kita semakin baik dan semakin baik. Iki gak mbok Indonesia tok dindah ki yo ngrasakno krisis neter dan alhamdulillah kula jenengan iki kudu bersyukur dadi wong Indonesia. Indonesia niku lho Bu napa-napa ki gak usah tuku. Nggih napa nggih? Isine mangga niku diuncalno iso dadi wit mangga. Nggih. Jangan isine jambu ya iso dadi wit jambu. Jangan ngetos nek sing tenate teng Arab mriko, senate umroh haji, apa-apa kelo tuku. Tanahe mriko gak kena diciri apa? Apa Indonesia kaya luar biasa, termasuk kaya budayanya dan kaya kerukunannya. Kula suwun kabeh sing rukun, oke? Mergo daerah iku iso berkah nek penduduke rukun. Kula tak cerita malih nggih. Nabi Musa saumate niku nate ngalami mboten diparingi udan kalih Gusti Allah pirang-pirang taun. Gak dikek udan kalih Gusti Allah pirang-pirang taun. Nabi Musa ndonga bendina kalih Gusti Allah gak digatek. Umate jejak salat istisqa kabeh kalih Gusti Allah ya ora digatek. Akhirnya Nabi Musa protes, "Malaikat,
Keng nopo kok kula kalih umat kula mboten diparingi udan kalih Gusti Allah malaikat niki sumbur pun telas kabeh akeh wong mati akeh wong gering gara-gara kentekan banyu. Jawabipun malaikat dawuhipun Gusti Allah mergo enek umate sampean sing ora rukun. Enek umate sampean sing jek duwe lara ati, enek sing duwe iri dengki, enek tanggane tuku klambi lara ati, tanggane tuku palung atine melung, tanggane tuku kulkas awake adem. Lho iki mergo enek sing gak rukun, senengane adon-adon, senengane pamer-pameran, senengane sindir-sindiran, akhire kalih Gusti Allah diuji gak diparingi udan. Mila niki kersane enggal Jawa. Jenengan pun pengin udan mboten? Udan apa diudani? Ah, jangan pengen diudani kalih Gusti Allah. Nomor 1 ayo jaga kerukunan. Oke. Sing nomor kalih ayo sregep ngibadah. Sing nomor 3 enten amalan wonten akhirpun kitab manakib. Sing nate maos manakib nggih. Teng manakib niku wonten waosan ngeten. Ya Arhamar Rahimin, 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 Farij alal muslimin, Ya Rabbana Ya Karim, Ya Rabbana Ya Rahim, Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Iki diwaos sareng-sareng sagete nggih. Nek pas jenengan badhe tahlilan, badhe istighosah niki diwaos insyaallah enggal diparingi jawah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, dengan bertambahnya usia kemerdekaan kita, hitungane tambah tuwek nggih. Niki kepiling kangge kula jenengan donyane tambah tuwek. Hitungane kemerdekaan ya tambah tuwek, ati kula jenengan ya kudu tambah tuwek. Duwe ati sing sumeleh, aja seneng sambat teh. Pripun to Pak Kapolsek apa-apa kok larang kabeh, pripun to panganan aja sambat teh. Semua yang terjadi niku rata-rata teko polahe awake dhewe. Oke. Sing nomor kalih kudu tambah sabar, iling Gusti Allah bersama orang yang sabar. Jadi sumeleh sabar terus malih napa istiqomah. Wis niki nek telu dilakoni Indonesia semakin makmur, semakin barokah, semakin jaya. Merdeka! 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 Nah, pun jam 12 sakderenge kula tutup. Pripun niki kula mengke ditangkap mboten Pak niki Pak? Ditangkap. Aman. Dek zaman jur kelengan. Biyen jur saiki jarene wis keturutan. Terus aduh niku selawatan niku nggih. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam sidana wa fir lana berjuang anjur kelengan.
turutan sing kadang biyen nate janji saiki opo lali neng gunung tak jagongi seko jagung yen mendung tak silihi capek gunung piye enten sing purun neruske ayo sing purun nerusne tak sangoni ayo sing purun nerusne tak sangoni ayo sapa sing gelem nerusne tak sangoni mah selain di atas panggung ayo ayo maju sini ayo mriki ayo mriki sewong ayo to tak sangon purun tak sangoni napa mboten mumpung aku luman aku wis kadung medhit masyaallah ayo mriki ayo to mriki to ayo maju ayo maju teman-teman ayo maju ayo Bu munggah Bu mriki ayo terasa sungkan kira barbar ngenteni sampean tok ayo kene maju kok tak sangoni ayo Masya Allah ayo Pak MC di gendong rene mriki lewat mriki munggah panggung mriki ayo pokoknya cair tenan iku. MC nih iki nyon sewu mic-nya. Masya Allah. Salaman riyen wong ayu nggih niki mic-nya dipegang. Salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan riyen jirit tak kenal maka tak sayang nggih. Ben tambah akrab duluran kan kudu ngertos namine nggih. Kados kula namine sinten Bu? Mak Lampir Bojonegoro ngono nggih. Oh ya Allah nggih. Pripun to Pak iki Pak nggih. Monggo jenengan perkenalan asmane, alamate, hobine, bojone, anake, ukuran sandale. Makanan favorite nggih. Monggo. Nama saya Wahyuni dari Desa Klego. Nggih. Wahyuni. Oke, mriki kalih sinten Ibu? Kalih suami, kalih anak. Oh, gede suami ya Allah. Pak Kapolsek. Jek open-open ngene, Pak. Putrane pinten Mbak Wahyuni? Kalih. Kakung apa putri? Kakung kalih putri. Sing kakung umur pinten, Bu? Nggih. Ibuke wau badhe nerusne lagu Caping Gunung nggih. Oke, siap monggo. Dek zaman Copi. Dek zaman berkelingan anak lana biar tak openi ning saiki ana Sampun mawon. Mengteko sokor bisa nyawa gunung bisa dadi raja dene ora ilang juga kali lapa
kadang ya kecekaan, kadang kendeleweran sabar. Jane kon latihan sumeleh nggih Bu nggih. Nggih. Bu, kersa kula sangoni. Nggih, monggo. Cek nduk gorene nduk, mumpung umat lumane nek kadung medhit. Nggih. Bu, sakderenge kula sangoni, kula badhe nyuwun dongane jenengan. Niki cobi Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Yai iki didongakno, dongane napa saking jenengan kangge beliau-beliaunya niki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Nggih. Terus padha nguwenteni iki lho. Ya Allah, kula nyuwun sedantenipun nggih ingkang disebatkan Bu Nyai punika panjenengan paringi amanah-amanah ingkang panjenengan amanahkan dumateng beliau-beliau panjenengan paringi sae. Amin. Amanahipun nggih dijalankan dengan baik. Amin. Nggih keluarganipun dipun paringi soleh paringi sakinah mawaddah warahmah. Putra putrinipun dipun panjenengan paringi sakinah apa soleh. Saking dedek kula Bu. Meneng ae to sampean to nyaut jodoh kok meneng ae to. Dedek kula. Saking senenge nggih. Mugi-mugi ditungakno, mugi-mugi Pak Yai punika, Pak Kapolsek, Pak TNI mudah-mudahan paringi sehat, panjang umur. Pak Lurah yo min tambah loman, amin Allahumma. Amin. Bapak Kecamatan ngopeni yo tuwenanan, amin Allahumma. Amin tukane suwe hat kaya wong ganteng-ganteng kae nggih. Nggih, amin Allahumma amin. Pun niki saking kula. Nggih, pokoke seduluran. Oke? Sip. Cocok. Oke, monggo. Nggih. Bojone jenengan jenengan jak. Nggih, salamna yo. Asal salam niku Nyai Rondo. Pun salam riyen nggih. Waalaikumsalam. Duh, kleres. Wis mbah, dina iki kocak tenan iki. Salam assalamualaikum ngoten lho. Waalaikumsalam ki jawab to cinta lop. Oke lop langsung salam lagi. Assalamualaikum lop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih sedherek. Nggih. Kang kathah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu Wahyu. Oke. Barangkali ada yang mau selawatan lagi di atas panggung. Ayo. Mumpung loman si jingkas. Dari sini. Nok niki wis karowan Pak sing hadir dari lain. Piye kok Pak Kapolsek duet karo aku? Lagune pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ternyata bukan. Aja cemburu to Pak Lurah, nggerbengi wis WA-an bendina lho. Ayo, siapa yang mau ikut sholawat? Mau baca sholawat di atas panggung, ayo. Oke, ibuke nika. Nggih, nika ibuke enten nika, wingking nika lho Pak Lurah. Nggih, monggo. Tepuk tangan dulu dong, Masya Allah. Merdeka. Bu RT, nggih, sugeng dalu Bu, nggih. Salam rumiyin Bu RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke sinten asmanipun panjenengan? Nami kula Bu Markumi. Oh nggih. Bu Markumi? Nggih. Oh berdak mriki Daharmi nggih. Nggih. Bu Markumi, Bu RT mriki nggih. Masyaallah. Alhamdulillah. Oh nggih. RT pinten Bu? RT kalih. RT kalih, RT 2. Ya. Bu Markumi niki badhe mau selawat napa niki kangge derek-derek sedaya? Sholawat napa?
Napa? Apa tak kemudian dik dhewe meneng ae to, ora gelem munggah melok ae iki. Badhe mau selawat napa Bu RT? Napa salat Selawat napa? napa? Salatullah. Oh nggih, meneng ae to Bu, pe maca selawat salatullah. Monggo Bu RT, mau selawate, salatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Jenengan iringi. Lho kok kula riyen ki piye? Kula iringi. Aku tibake nang kene kon ngiringi wong selawatan Bu RT selawatan Mas Ame iki lho ya Allah. Dengan pikir sing selawatan model pripun belum dangdut, model nasi darian apa pripun? Nasi daria. Oh nasi daria. Salatullah salam. Oh salatullah ngoten nggih. Tapi monggo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Asalna bismillah wa bil ati rasulillah sasul mujahidin illa bi ahnil badri ya Allah. Sampun. Cair nggih. Bu RT dongane kangge beliau-beliau niki napa? Nggih, mugi-mugi Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Polisi sedaya mawon anggenipun mimpin desanipun mugi-mugi sedaya keparingana kesehatan, panjang umur, paringi rezeki ingkang kathah barokah, dumugi donya akhirat. Amin. Nggih. Dungane kangge kula napa, Bu? Dungane kangge Bunyai mugi-mugi saged asal gantos malih ingkang sae. Nggih, sing manis kados Pak Kapolsek nggih. Nggih. Sing ganteng kados Pak Lurah nggih. Nggih. Sing gagah kaya Pak TNI nggih. Nggih. Oh maneh polisi sing mojok kae. Masyaallah, gemoy banget. Nggih. Nggih Ibu, matur sembah nuwun sedaya donganipun. Ayo Dok, sangoni Dok, kerene Dok, sangoni ya Allah. Tambah seduluran. Pun ayo ndonga bareng-bareng, selawat bareng-bareng nggih. Nggih. Niki kangge panjenengan, mugi-mugi barokah. Mugi-mugi Bunyai keparingana kesehatan, panjang umur, mugi-mugi barokah. Amin. Nggih. Mugi donya akhirat. Amin. Jodoh. Mugi-mugi enggal asal jodoh malih. Amin. Buah pira sampean buah pira? Buah selawe entek napa, Pon? Nggih, Pon. Monggo salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu RT kita. Masya Allah. Nggih. Allah ya Rabb, Allah ya Rabbi, mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunia kami, wahai Allah yang mengetahui. Buka untuk membaca, bacalah Al-Quran sumber
Ya Rabbana ya Rabbana ya Fattahu ya Alimu ya Rabbana ya Rabbana ya Fattahu ya Alimu. Mudah-mudahan barokahipun peringatan Maulid Nabi punika, barokahipun kula panjenengan hormat datang para pahlawan-pahlawan kita, segala urusan kula panjenengan dipermudah kalih Allah. Kula panjenengan dadi wong ibadah sing istiqomah, berakhlakul karimah, guyub rukun, aja dadi wong sing rewel. Amin Allahumma amin. Monggo saderenge kula tutup kita makhluk yang sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazal arsyu daraba